Nek pangan Marmulya. Pono Popayu The Morris. Cerah foto getapan ngaturaken wilujeng siang. Sugeng rawuh. Sugeng lelanggahan kanthi sekeca senaping laras campur sari Semar Mulya. Oh lah. Mas Wiji. Semar Mulya. Semar Mulya lagi. Sukino Kusumiyem rumiyin dulur-dulur Semar Mulya niki wonten bebungah saking Mas Teguh. Pak Teguh ngersake pepeling kur. Epa ayu dewe, Epa manis dewe, ungker. Epa wetenge luwe, Ungker. Epa merengut wae. Nami ungker. Oke. Do re mi nyaldo karo re mi. Do re mi nyaldo
Do karo Remi senengane. Apa? Lah kok? Do Remi Nyaldo karo Remi. Do Remi Semar Mulyo. spesial kangge Mas Mariono juragane mie ayam Bogor. Sing pundi, Mas? Asik nih. Kaki dong. Semar Mulyo Gon aku lah kok kipasku bareng ya anae. Ngalah. Tak kasih Baris ngalau karo. Ini buat kamu aja lansia. daripada buat dia. Aku nih karo Pak Gerayu sayang kok. Wiwekku yo, Mbah. Gonku. Mas, MC ki nek pun sepuh, rada diyem-yem ngono lho, Mas. Ben ora tegangan tinggi wae, wis ora iso uyep barang kok ya. Uyep dek. Urip. Uyep iku tegangan kuwi. Suwe dek. Lho suwe ya suwe ra uyep ngono kuwi, Mas. Angel. Men. Masukin sayangku. Sepiro Mas? Do Remi. Sado karo Remi. Oh, Do Remi. Ngeslot karo Domino. Apa kuwi? Kapok le. Aja dititeng. Lah dikira MC ecek-ecek apa piye iki? Yo ya. Mendah to lah. Mendah boyo. Yen to urip lan andika. Mesti bagyo boyo esek-esek. Esek-esek. Jur lahir putri Sulistyo esek-esek. Lan bisa yuwono. Semar Mulyo.
Kowe ya jerles to. Lah ora blas. Aku karo Alia. Modelmu ngono. Winggonku. Ayo iki nom-nom iki. Resik-resik iki. Wangi-wangi iki. Lah iya. Saiki iki anu Mas, sing nomor 1 iki beda. Ora perkara ayu. Apa? Servis. Hah? Ya ora apa iki ya? Gosek. Masa Om Landa guyu. Masa Om Landa guyu to? Lah ya to. Perkara servis. Bisa ya? Aduh, kok iso nih? Loh, ya to. Kok iso nyerpis iki? Iya, nyerpis apa? Ya maksudnya nyerpis ki lak umbah-umbah ngono isa-isa. Lah nek iki genah pengalaman. Nek landak iki beda. Nek Budhe Warsen nyerpis pinter. Aku Gede. ya pinter. Pinter lah. Oh, nguntir-nguntir iso aku. Nih jane ngarep kono kae pirang-pirang ini. Terus Lah ning gone kaya ngene kaya nang kene ya. ya iso Mas. Oi, anu kuwi juragane jus barang kuwi. Buka iki. Lah terus urung entuk saweran. Oh, Kowe nyakil wis pirang-pirang mau. aku gak butuh saweran nih. Butuh jus alpukat. MC ne njaluk jus alpukat. Masukin Mas. Heeh, dodol es. Ya, masukin. Dek aku neh nih wong bagamu kok kowe iki. Geseh kowe iki. Maaf ya, Dek ya. Ini ceburuan marai. Wek kuwi. Aku deket kamu aja. Alah. Ya. Mendah boyo. Ninggal ngantre. Yo, Wonogiri bergoyang con. Tan kantun Pak Kupartono. Ade lecing. Ade mojo kece. Ya, dalam matur sembahmu. Tak gendong ana ning kasur. Mariono, ki Mas Mariono. Anu masing-masing. Ya Allah. Se. Pademul matur sembahmu. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu selamat karo sapa. Mugi-mugi
aku kudu tambah karo sapa Budhe jus ning kene mbok lewati. Saya balik meneh. Oh, alah. Loh, yo. Budhe. Iki budhe jus. Ya Allah. Rasanya awet sampeyan kok jusnya digaweke. Budhe. Mbak Titi. Juse apa? Budhe jus. Jusin. Wah, geneng meh punya budhe jus ya kuwi. Nah. Mimi ae to, Mas. Hehe. Urip Ati sawer lho. Kota gede cerita tunggu ini lagu apa? Tambah masa Di situ. perhatian sesingkat Budhe matur nuwun Soko. sebatas Ih. halo
sedek bengi mbok tutu.